Nggih. Ya kan karena sering interaksi. Secara nggak sengaja kan kiambak interaksi. Nggih benten. Cara power nggih benten. Cuma kan juga nggih namung ngrasakne tipis-tipis mawon. Nggih. Wong sakjane kan iku ya pola pikire awake dhewe sakjane nek kono. Ya kalau saged ngoten, sebelum ada cerita ini dimunculkan, itu nggak masalah. Kayak rasa-rasa gak muncul. Nah, cerita ini dimunculkan, baru ada rasa. Terus rasa ini dari mana? Ya sebenarnya ya dari cerita itu sendiri. Nah, otak kita kan mengolah. Sehingga wong nengarane kan kayak halu masuk neng halune iki karena halu kan hasil ciptaane dewi. Ali iki. Tapi kroso. Meskipun gak direspon nggih tetep kroso wong kesenggol. Dan iki sik mbek tanggane pangka. Kak naruh. Ada ide. Halusinasi. Halus minum paling kasar. Dikasari. Ya ajane apa bisa dilawan? Ajane bisa. Ya sing lawan ya awet dhewe. Jangan masuk ke alam itu kan, alam halune awet dhewe. Sehingga ada rasa sedikit itu jangan dimasukkan. Kadang adikmat ada rasa kan ditafsir nih. Oh iki baru masuk ke alam halune awet dhewe. Nek Gus Dong kebal iki ambake, karena kulite kandel. Kandel. Wes sedaya kan nggih ten pola pikir awake dhewe. Pikir adik kan ya enek halune ya enek apa jenenge ilusine ya enek. Itu diri kita sendiri yang menciptakan. Tinggal daya ciptaan iki mang kuat enggak? Ada rasa seperti ini kan menciptakan kecil. Ditambah lagi kalau ada cerita kan memperbesar lagi daya ciptaan. Nah, temen itu kan ya menakuti diri sendiri. Wedi, trauma dari ini nek kono. Ben lewat kono iki mang wis rasane kenyang. Padahal ya sangka ciptaane ning pikirane dhewe. Nah, temen iku. Sehingga ngakibatnya pengaruh ning ragane. Wonten sing sangka niku, wonten sing sangka namung kiambake ten kulite, mboten ten halune. Namung rasa mawon. Karena semua kan ajane gaib iki wujude piye? Wong gaib wujude piye? Lah fungsine halu iki ning kono. Halu iku menghasilkan. Karena ada reaksi rasa seperti itu dibaca dengan halu. Sehingga adik iso ngarani, napa kok sampeyan iso ngarani? Ya atas dasar halune iki mau. Oh awakmu iki mang ditut niki kan. Nah, yang menerjemahkan rasa ini halu itu. Nah, maka itu ya kita kendalikan halune awet dhewe. Nah, hikmah dikendalikan meskipun ada rasa nanti enggak muncul.
Halo. Ilan berarti? Iya nih. Suaminya baru. Kata temriki kan nggih niku awake dhewe kudu ngerteni ning pikiran iki mang, pikiran enek apa wae ya. Bareng ngono ning atine enek apa wae, wane mengke ana hubungane. Lah selama iki ya ade ngudari ku. Ngudari ning alam pikir iki. Dia itu memang ya pengendali utama kan ya di pikiran itu sendiri. Lah di pikiran itu ada apa? Kok bisa dikatakan pengendali? Ya itu tadi ada halunya, ada imajinasinya, ada ilusinya kan di situ. Nah, ketok. Enak mau. Enak gaib mau lah. Lah, alam tiga di pikiran itu apa manfaat bagi kita? Manfaat, ada manfaatnya. Ya, selama kita contohkan, kita berdoa, pakai itu. Kita minta pada Allah, pakai itu. Halune iki mang dimunculi sangka kono. Ya ku manfaate. Jadi ya ada kudu manfaate, kudu iki mang selain iku apa. Nek wis gak terkendali nggih ngoten nika. Jadi kudu dikendalikan hal ini. Mau adik nglakoni apa ya lewat iku. Kaya adik mang ono teh iki mang. Krono nek kene wis ana muncul halu oh ta seperti ini rasane kaya ngene. Legi ya ngono. Lewat iku. Karena wis apal kan ya. Nek kopi pahit gula lagi kan. Apal iku, lewat iku. Kurang rasane wis rasane gitu. Loh, gula lagi. Ya, lewat iku. Jadi kan manfaat juga kan. Jadi aja nganta adik mang lho wong halu iki negatif, jangan seperti itu kan. Nah, kenapa kok mereka enggak terkendali? Terlalu halu. Lah, kebanteran. Kebanteran. Halo, netok. Halo, gak usah dewo-dewo. Halo banget. Jadi kan tiang-tiang sing ngaten kan enggak terkendali ning hal ini niku wae. Karena mereka enggak bisa mengendalikan. Nah, untuk mengendalikan halune awake dhewe atau adik imajinasi dhewe atau ilusinya dhewe dengan kesadaran itu sendiri. Wong adik mang ngaji apa wae sing digoleki sadar lho. Kita sampai sadari. Sehingga menuju ning kesadaran ya macam-macam carane. Anak sing kaya Pak Deden kaya niku. Tuh sing baru sadar. Keplek nih ora sadar. Ya karena apa kan? Sadar itu loh kedudukan yang paling tinggi. Sadar loh, rumah sini. Nah, sadar di sini bukan ucapan loh, bukan. Nah, ucapan ngapusi. Nah, ucapan. Ternyata saya sadar saya juga. Jadi sadar sendiri itu kan kedua yang paling tinggi itu. Nah, untuk mencapai ke sana itu bagaimana? Untuk mencapai ke sana. Sehingga balik nih awake dhewe kudu ngerteni ning awake dhewe. Kudu difahami sih. Sadurunge adik mang mlaku. Adikku ngerti awake dhewe dhisik.
Nah, ning awet iki mang enek akale, enek atine, enek nafsune, enek egone, enek sukmane, enek rohe, enek uripe. Ya kan ngoten. Cara hitungane kan ngoten. Lah dhewe kudu ngerteni siji-sijine. Kaya dene wau kan akal-akal iki tempate apa? Ya alam telu niku wau. Akal. Lah sekabehane kaya iku, ya iku ya iso ngliwat ning akal awake dhewe. Kaya nafsu ya iso liwat ning akal ati. Lewat iku. Karena ego iki ya pendoronge, nafsu ya pendorong. Pendorong ning akal awake dhewe, pendorong ning atine awake dhewe. Lah iku kudu ngerteni. Lah nek kono aja sampean kok lah ya awake dhewe ndi ya sekabehane. Nek sekabehane ya iki awake dhewe. Nah nek kene ada iki kan dibedah ning awake dhewe iki ana apa wae. Karena ana kono ya nek cara bahasa kitab kan enek unsure kan, unsur papat iki. Enek lemahe, enek anginnya, enek gendine. Terus enek banyune unsure kan iku. Lah unsur-unsur sing kene iki mang terbentuklah awake dhewe. Ana ing ragane. Nah ikan unsur sangka iku kan sangka ana ing kulit awake dhewe, terbentuk kulit awake dhewe, daging awake dhewe, balung awake dhewe. Itu ngene kan ngoten. Lah engko menginjane ana ing nafsu kan. Iki halus nek sangka unsur tanah iki kasar. Lah nafsu iki mang rasa. Ayem iki mang apa nafsu? Nggih nafsu niku. Seneng ya nafsu, pegel ya nafsu. Pun ancine tilem ta Pak Yono. Kok mau sama si kasure kok didekne ae ngono lho. Biasane didelehne ya. Aku sing aku neh ya. Akune pindho li. Kapan kono ne? Ngurus internet Pak Gai. Tersalurkan ta mriki kene. Ayo Pak Yono. Lah tenan wae kan enek sing jenenge nafsu. Sing sering didamel tiang-tiang nafsu mutmainnah, supiyah, lawamah karo amarah. Sing terkenal kan iku. Lah nek kono ade ya gak iso, nafsu aku ngali ya mboten saged. Kenal ana nafsune. Dikenali kabeh. Nah iki mang ambek poso Ramadan sementara tok. Kenali. Lah kudune kan dingerteni kabeh nafsune. Lah kok sing dingerteni nafsu awame tok, wetenge tok. Jadi kudu dingerteni kabeh fungsi-fungsine nek ngono. Karena apa? Iku alatnya dike mang urip ning donya. Lah dike mana gak nafsune, ora nek karep. Ngono kate dilangi. Wah bahaya ya. Kata Gus. Ilang ana rasa-rasamu. Lha iki piye iki? Wong nafsu ya penting, aja dihilangi. Tapi apa kendalikan nafsumu? Dan yang kendalane ambil apa? Balik meneh. Balik meneh kendalane ambek kesadarane awake dhewe. Lah temeniku malih ana sing jenenge egone. Ego kan iki perisai kanggo awake dhewe. Perisai. Perisai iki ngarane bajai.
baca kalah kok Habib Rizani. Saking kuwate. Nah, tapi kan ngerteni sisi-sisine supaya apa? Kula jenengan sadar. Lah temriku malih tenawede iki enek jenenge Sukmo. Biasane kanca-kanca awake nek kene wong ngluyur nek kono. Nah, iki yo kegandengan ambek pikiran sian. Karena dalane pikiran ya. Sama neng di, lah sing duwe alamat atau pikiran. Adik pengen rono jelas pikiran sing duwe alamat. Oh nek kono lo gambari. Cara saiki kan pikiranmu iki kaya dene Mbah Google lho. Golek oh nek kono lah iku Google. Jaringane oke. Lah. Baca iki. Lah bareng ngoten kan temriku wau ana ing akale nggih sampun, ana ing atine nggih sampun, ana ing nafsu nggih sampun, ana ing egone nggih sampun. Lah temriki ana ing roh. Roh niku wau. Dina apa iki mana gak nek roh iki mang, gak fungsi kabeh. Nafsu gak enek. Kaya akal ya ora urip. Karena gak enek roh. Nah, sehingga apa? Sedayane iki lho gumantung ning roh. Alat-alat niki wau lho gumantung ning roh ini wau. Sehingga apa? Roh iki rasane piye wong roh ene rasane. Ya padha sing ngomuni ya rohe dhewe. Sehingga jarine mbak tak jeruk mangan jeruk. Lagi piye jeruk mangan jeruk. Sehingga nek kados kula arane ten roh temen niku wau. Kenapa kok pikiran dia itu berhenti? Kenapa hati kok berhenti? Nafsu kok berhenti? Ego kok berhenti? Kenapa itu? Karena nggak bisa dibayangkan. Di situ juga nggak bisa dirasakan. Nggak bisa. Nek akal ngrasakne hati iso. Hati ngrasakne akal iso. Dan nek akal ngrasakne roh. Yen ngrasakne kaya ati ki ngrasakne roh, gak iso. Bayang nih, gak iso. Lah kenapa kok gak iso? Karena akal ati ya diroi, kaya atine ya diroi, nafsune ya diroi, egone ya diroi, sukmane ati ya diroi. Iki gorong ning uripe niki. Jeneng roy. Lah kenapa? Nek alat nek iki mang gumantung ning roh, lah roh iki mang gumantung ning urip. Roh gumantung ning urip. Sehingga sekabehane alat niki mang pancaran sangka roh itu sendiri. Lah roh iki mang dipancarne ana ing uripe wae. Pancaran sangka urip. Jadi ora kena dibayang nih piye bayang. Nah padeden kena wonge gedhe lemu kan. Ya sini ke mulai dhisik wis tak pasrahne Gustine kan apa enak. Kono wis kenal dhisik. Kenal. Jadi pasarane Gustine. Ya pasarane Gustine agak mutung. Andi agak mutung iya.
Jadi perjalanan sing ning awake dhewe kudu dingerteni. Karena apa? Nek niki mah ade menuju ning titik kesadaran. Lah nek kono ku ade wis gak nyalahni liyane. Gak nyalahni tanggane. Nek kono ya gak nyalahne ngarepe. Sampai di situ kan nggak ada penilaian yang negatif. Nek manggon ning akal, memang fungsine iki salah, iki bener. Digawe nilai kaya ngono. Lah nek kono akal ya nek batese. Ati ya nek batese ya. Dipaksa ya gak iso. Kaya adik mang dipaksa ke titik kesadaran, yo nggak bisa. Lah karena apa? Karena iki mang jek nafsu nih. Anak kepinginan rono, nafsu kepingine. Berarti sing sadar ku nafsu jenggol. Nafsu tok akale gak sadar. Ku atine gak sadar. Untung nafsune sadar. Lah kenapa? Nek nafsu ning kok sadar, wah dudune kanca-kancane nggih ta. Piye aku wis manggon nek ngono nggih ta, Gus. Aku wis manggon nek ngono ya ta. Aku wis apa jenenge atiku wis meneng kosong kan, pikiran kosong aku wis manggon nek ngono. Karena nafsu. Terus sajane gak ning kono. Dudu iku. Lah nek kene adi kudu ngerteni senokone iki mang tanpa enek tulisan, kudu ngerteni. Tanpa enek ucapane, tanpa enek rasa, tanpa enek gambaran. Teko jek sampean ucapne berarti enek gambaran utawa rasa nek kono. Oh pikiranku kosong, rumangsa, kan malah ngono. Ya karena nafsune kono iso nimbuli rumangsa kosong, rumangsa anteng. Kaya adik iki mang nafsu iki muncune rumangsa ati yo ngerti, rumangsa paham. Lah wong kadang adik iki ngetutne nek kono, ditutne nafsu. Wah aku ngerti, bareng wong tak kabari. Kan rumangsa. Wong jek gurung kon kok ngabari kancane, terus dialamatin ning ndi? Bingung kancane ya. Sajane diarak nang mbek Pak Didin mupeng ae isine. Ngantek bingung. Wis ngalor, kok ngalor meneh kan. Ya karena karo arahe. Karena adik emang ngikuti rumangsane awake dhewe wis mangkon ning kono. Lah titik kesadaran nek kono dudu rumangsane awake dhewe. Nek kono adik gak iso nyebut aku wis sadar, enggak iso. Karena kono iki mang gak bisa dilihat, gak bisa dirasakan. Tapi adik mang bisa ke arah situ. Siapa sing ngarahne? Balik niki mang ana ing roh iki. Ketarik nek kono. Nah, roh iki mang sing ngendhalekne ana ing uripe. Nah, dikendhalekne uripe. Kenapa Pak Jainul? Panas. Panas. Wah, iki serangan apa nih? Bisa jadi panas. Panas. Nanti banyune milih kabeh. Didem. Iki Pak Sip. Ditambahkan kancane. Ojo sampean tok. Iki dibuka kan jadi. Wis gitu lho. Dibuka. Mau makan.
Ya dadose kan temen iki kan bukan iki ducapne apa dirasakne enggak. Temen iku ngates mboten nonton sedaya. Dene apa nek kanca-kanca cek ngomong ngono, balik neng halune dhewe. Ah, cek halu. Halu apa? Halu iki mang paham. Halu ngerti. Halu manggone ngono. Ya sebenarnya itu kan nggak bisa diceritakan. Nggak bisa. Lah cuma pedaran iki mang jembatan ke arah situ. Lha jembatan. Pedaran iki mang dalan. Duduk tujuan, bukan. Ya sampean ngarani wedane iki mang tujuan, ya iki mandeg ning dalan iki. Sing duri dalan tok. Wedaran napa mawon iku wau, iku dalan-dalan awake menuju ana ing kesadaran. Jadi kan bukan keinginan. Itu. Adik memang mengkaji apa wae nek iki memang ini jalan semua. Sampai di mana kita berjalan. Wong kadang ati mandek. Mandeke karena pemandangan sekitar iki apa menggoda. Ya kene oh wis ayem. Nah iki godaan. Nek iki mang oh pikiranku wis apa jenenge wis gak mikir apa-apa, godaan gitu. Atiku wis gak gerakan ini gerakan godaan. Supaya apa? Awake dhewe gak mlaku. Tindik ning kono. Nyatane nek iki mang manggone kono, wah nafsune iki tambah semangat. Iya bener awakmu iki wis kosong kabeh, awakmu wis meneng, awis manggon ning kono kan. Wis koyo ngono kancamu ngomong ngono kabeh. Ya omongi. Aku lho wis gak mikir apa-apa. Wis kene rasa apa-apa kan. Lah iya. Jadi ini apa kan? Awak dhewe kudu ngerteni, njaba ya kudu ngerteni, njero ya kudu ngerteni. Nek njero ini bukan ucapan, nek njaba ucapan. Jadi kudu wolak-walik, Gus. Wolak-walik. Sing njero kayak njaba, sing njaba kayak njero kan. Sing bari mumet kan nek sing ngrungokne iki araine ndi kan mumet. Nah iku sing bari gak terarah kan nek. Sehingga apa? Kalau Anda nggak tahu jangan bicara. Jangan menunjuk, lebih baik bicara di luar aja. Jangan di dalam. Jangan bicarakan dalam, bicarakan luar. Adiki ngomong ning jero tapi gak ero jerone. Lah terus piye iki? Nek Gus. Terus ning arane piye iku? Ngaku dhewe lho ya. Ngaku dhewe aku gak ngarep sampean lho, ngaku dhewe sampean. Niki seksine kathah niki jenenge. Iki sih. Ya tetese titik kesadaran niku wae nggih sanes rasa-rasane awake dhewe rumangsa manggone kono ya ora, rumangsa ngertine kono ya ora, rumangsa paham ning kono ya ora. Lah titik kesadaran iki mangpa jenenge sabda dudu.
Duduk. Wah, omong aku mandi. Kan iki. Duduk. Iku malah menggo awake dhewe. Ada ki ngarani wong bar kono wujud tenan duduk iku. Niku malah enggok-enggokan tok isine. Banyak perapatan-perapatan nek kono. Apa ada ki iso nerawang jenenge kesadaran duduk. Ada ki iso ngrasakne duduk. Duduk iku. Niku godaan tok ya. Supaya adengku manggon ning kono. Ya memang sulit menuju ke kesadaran itu. Karena apa? Rintangan ya berat. Rintangan-rintangan ini berat sekali. Ya apa maneh awake iki mang saben dina iki medhar ana ing hakikat. Wah muncul kok. Hakikate kaya ngene biasane Gusti, ya ta. Hakikate kaya ngene. Hakikat apa sing mau omong nih luwih ngono. Ya biasanya sama iki ngono wae. Baru adik iki mang ngono pedher ana ing marifat. Wah, marifat iki ngene, marifat iki ngene kan. Dan ngerti ya marifat kenal. Wong kenal to aja ngomong iki. Kaya dhisik sampean iki mang pacaran ambek garwane sampean. Kan roh jenenge, roh sifate, roh omah iku marifat wisan iku. Ono bangga ya ta. Barang ono piye dirabi. Ya. Lah dadine kan mengenal Allah ya kudu marifat dhisik. Marifat iki kudu kenal. Mengenal iki mah jenenge marifat. Wong kadang kan mandeg ning kono dhewe. Saking senenge kan, wah wis marifat. Marifat billah. Apa wae dhewe. Wis marifat billah. Wah dhuwur. Alah Kang iki kenal tok. Adik iki kenal Kang iki, perkenalan iki. Ya nek kenal ambek opone ya ambek asmane, ambek sifate. Kenal iki. Kurang wujude iki. Adik kenal ambek afale, kurang wujud iki. Kenal. Sehingga kan ning jaba meneh. Panjenengan nek eling kalih Gusti Allah niku pripun? Nggih eling, Pak. Ning utek kowe digambar Gusti Allah. Tulisane Allah iku. Iki asma Pak iku. Iku lafaz sing mau elingi. Lah nek eling Gusti Allah piye kan? Gak iso jawab iku. Lah selama iki adik mang eling ambek asmane. Sehingga asma iki mang ning pikiran dhewe. Wis ning pikiran dideleh ning atine awake dhewe. Asmane. Lah mula sama iku adik mang makrifat ning Allah, kenaling Allah gak asmane tok. Ya sifate, ya afale. Dingerteni kabeh. Dikenali kabeh. Jadi gak kono iki bang bayang-bayangne disalah nek kene, salah nek kene, salah nek kene. Karena ning awake dhewe kan enek ruangan-ruangan. Sehingga baleneh ning tarika enek kono diisi ambek lafaz Allah. Ning uteke ya Allah, ning jantunge ya Allah. Ning dhuwure ya Allah, ning ngisore ya Allah, ning tengah-tengah ya Allah. Lah maksudnya apa ning ngono? Kabeh iki mang didelehi Allah. Allah iki mang digawe ngresiki. Pripun Pak Yenul? Panase pripun? Oh, poneja.
Indonesia. Berarti pun ke makom makrifat ya. Ayo si cala. Ono kan nutut kono kan. Ono kan nutut nututi. Mundur kono. Yang kan yang rasa. Sehingga makrifat iki mang ya jalan untuk kesadaran, hakikat iki ya jalan untuk kesadaran itu sendiri. Tauhid ini ya jalan untuk kesadaran. Supaya kita sadar semua. Sehingga kayak dihitung ya. Dihitung. Nyapa kok iki mang lesan iso ngucapne Allah, nyapa kok lesan iki mang iso ngucapne la ilaha illallah. Karena kene iki mang enek uripe, enek rogone, enek sukmone. Lho iku. Sehingga iso ngucapne. Enek rowe, lah iso ngucape. Lah iku. Sehingga sekabehane ning awake dhewe mujudne lafate Allah, Allah, Allah. Lah iku sing nah kono iki mang lafate la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sing lafate ning sapa ya sekabehane iki mang. Ya uripe awake dhewe, ya sukmane awake dhewe, ya ragane awake dhewe. Iki ki ngresiki. Iku ki nyuceni. Sehingga biasane wong Jawa kan digawe ngedusi awake iki mah. Lafat-lafat sing ngoten niku lagi ngedusi awake dhewe, ki ngresik awake dhewe. Ki ngresik ambek kodrate Gusti Allah. Ambek takdire Gusti Allah. Dan kono wis gak mbayangne awake dhewe. Wis saderenge adike mang mlebu ning kene, ya kan bayangne sik. Allah dideleh pikiran dhewe. Pikiran iki mang diantem ning jantunge awake dhewe. Mantun niku jenengan semertem niki pripun? Lah sing ngucapke lho ya uripmu, sing ngucap ya rohmu, sing ngucap ya sukmamu, sing ngucap ya awakmu tegese rohmu. Tebayangne piye? Ae iso iku. Sehingga wujud ana ing apa itu? Wujud ana ing la ilaha illallah. Dipun rasane Bu. Apa? Dipun ten bun-bunan. Oh, niku acele ucul ya. Bun-bunane biasanya padatan dikecup. Ning bun-bunane. Dan niku gak usah ditahan. Lepas mawon diklase mawon gak usah diling-iling. Nek diling-iling kan diceluk neh. Nyapa wong alim angon kene kerasane. Lah iki. Gini ku. Jadi kan awet iki menuju ana ing kesadaran. Wong sekabehane gak mung pikirane utawa atine tok sekabehane. Nah, sehingga nek kono baradike mang kenal utawa makrifat terus arahnya kemana lagi? Ada lagi perjalanan gue jenenge fasadul jasad. Gene wae kan kula pun aturne wau raga-raga niku wau. Nek kono wis meneng kabeh. Nek kono wis genek kuwasa maneh ning ragane awake dhewe. Bukan kono iki mang
Wong wis kosong, Gus. Bangga nyambut gawe, ya ta. Nek kosong iki halu. Halu, bahaya kok. Kendalikan halune kan. Aja ngantek ditutne. Nek iso taleni ben gak ucul. Lho, eman-eman lho iku. Nek ucul pas tanggane roh kabeh. Lah tanggane roh kabeh. Sopo iku? Den kumat. Dan iki dalan-dalan sing selama niki jenengan mireng nggih niku padahal ya ning awake dhewe. Nah, supaya napa kersane kula jenengan gak nuruti ning nafsune, ben gak muncul ning kesombongane. Wah, aku wis manggon ning marifat apa? Aku wis manggon ning hakikat ya apa? Aku wis manggon ning tauhid. Sejak dulu tadi wis tauhid. Ya sejak dulu mana? Sadurunge raga terbentuk adiki wis tauhid maring Gusti Allah, nek kono adiki wis roh Gusti Allah. Sehingga apa? Asyhadu alla ilaha illallah. Berarti adiki wis tauhid. Sebelum anake raga iki. Lah sajane nek kono adike kan garis terus nyetok lho. Rasa golek tauhid iki mah gak ada wis tauhid. Terus nih. Lah ben iso nerusne mbarene ambek kesadarane awake dhewe. Sehingga muncullah nek niki mang ilmu-ilmu sing nerangne awake dhewe, nerangne ning pikirane dhewe, ning atine, nerangne nafsune, nerangne egone, nerangne unsur-unsur apa ae sing ning awake dhewe. Sehingga mengke mboten madosi malih. Nek kono wis gene darani dhuwur ya ora enek, darani endek ora enek. Lah iki ngarani dhuwur karena ya gak tahu bahasanya kok, gak ngerti bahasane. Wah, bahasamu kok wis dhuwur kan. Anak meneh bahasamu jero kan. Kok gak kedelep pisan ya. Ya ta, Gus. Tapi nek ada wis kulino, oh tibane seperti ini. Cuma prasangka-prasangkane awake dhewe. Nek kebiasaan adek iki mengros sing kaya ngene wis gak ngumun mah. Wong adek iki jek mlaku nek ngene. Ngono jek seneng pamer. Aku wis kok kene wis ning alam tajrid wae saweneng. Saweneng piye kabeh teko dhewe ngene. Rasa obah teko dhewe. Ya iya adol karangane. Sekitare didoli. Ada wong-wonge guyonane macam-macam. Nah, ngoten niku kan untuk menuju ning kesadaran cara-cara iki ya macam-macam, dalane ya macam-macam. Ana sing semedi, ana sing tapa brata sing ngoten nika. Ana sing napa niki mang tapa pendem, dipendem. Lah terus nek dipendem iki mang piye kan? Bangkitne halune awake dhewe. Malah ning kono bangkitne. Nah, nek kono aja berpikir lho, wong wis dipendem engko sadar. Kesadaran seperti tidak, itu enggak bisa. Karena apa? Neng kono adik mang dipendem.
Sing obah iki halu kabeh. Karena ragane wis gak sobah nek kono. Ora mangan ra ngombe. Bangkit nih halune awet cilik dasar iki. Sehingga bar dipendem iki mang mentas ning dhuwur kan iki mang. Lah wis kebiasaan ning halune ya muncul kabeh engko. Waku rono kan halu. Itu nggak bisa itu. Untuk ke titik kesadaran itu belum bisa. Ati iki mang saking bandere zikir maring Gusti Allah ana ing lesanan atine kan. Iki mbangkitne ana ing halune. Nek ati iki mang gak ngerti ning kono, halungku muncul. Sehingga awor saking bantere zikir iki mang koyo iki mang ati resik. Awor ambek wong najis kabeh. Kotor kabeh wong. Memang seperti itu. Sehingga nek kene pengen dhewe karena adiki masuk ning alam halune awake dhewe. Nek kon iki mang rasa rumangsa muncul kabeh. Rumangsa adiki mang bener, rumangsa adiki mang suci. Rumangsa tok isine. Lah meskipun lesane adiki ngucap bos kabeh kagungan Gusti Allah. Ngucap napa? Lah kelemahane liwatene. Iki nyalane kelemahane. Nyalane liyane iki mang gak resik. Lho iki nyalane pisan. Liyane iki mang najis. Liyane iki dosa tok. Lah iki nyalane iki lho. Itene iki iki. Berarti apa rumangsa iki mang bener rumangsa resik. Sehingga dimasuk ning kono. Ya itu jadi halu. Pak Deden halu tok wis dadi. Kenapa yang ngerti kun fayakun deh. Dadi sekabiane kudu dimakrifati dhisik. Ati iki mang zikiran Allah iki mang kudu dimakrifati. Zikiran la ilaha illallah kudu dimakrifati dhisik. Sekabehane zikiran iki wau makrifati dhisik. Supaya apa engko ati iki mang ben gak masuk ning alam halune sing kaya lah wong zikiran temen iku nek gak wis gak ngliwati ning halu iki mang wis lewat adoh. Lah kula ketemu juning titik kesadaran awake dhewe. Sehingga rasa-rasa pun ical. Rasa gatel ya ical Pak Yini. Rasa panas wis ical. Rasa pernah dikontrak ning kono pernah ical. Wah, aku dikontrak daftarin wong-wong kayak ngono. Malah kejaminan. Ngejar. Enek Gusti ora nek sing gelem. Omong tenan iki. Giraf ya. Jen iki banget. Ampun iki. Gak gelem. Dadi aman deh. Aman. Ya terus kan jangan sampai adik memang terbawa arus apa arus halusinasi dewi. Kendalikan arus ilusinasi dewi, kendalikan arus rasa lan rumangsa kendalikan
supaya semua nggak muncul. Aja nang warung ngomong ngene iki. Jago nambah kancane ngomong ngene iki. Iku wong kesasar iki. Cara sekolah kan sampean gurung tuh ijazah. Lah kok sampean ngomong-ngomong ngene kan apa iku? Nah wis entuk ijazah kan terbukti wisan. Lah gurung entuk ijazah. Morat maret di sini. Jadi aja disalahne wong nek iki nek ngomong ini sembarang kon jarine seliring. Ya ta Gus? Aja disalahne. Emang bener seliring awet dhewe. Akono ae. Krana seliring iki mang gak pas nggone ndeleki. Dadi seliring. Lah krana apa? Nek bab jero kan. Ki pribadi punan. Bab pribadine awake dhewe ning ngene Gusti Allah. Itu ngene iki mah hablum minannas. Lho, hubungane manungsa. Iki sama ngomong meneh ndak masalah. Nek pribadine awake dhewe yo aja diomongne. Ya karena apa diomongne nek kono gurung karone. Bener. Karena sing muncul rumongsane awake dhewe rumangsa bener lho. Iki ngrogoti awake dhewe, rumangsa paham iki ngrogoti awake dhewe. Gak krasa. Kadung enak nek ngomong kan. Wah, nyeritakne barang-barang. Sing kok gorong enak ijazah. Nyeritakne. Ya kecekur-cekur dadi. Beda Gus. Nah, ngakoni deh. Alhamdulillahirabbil alamin. Istayani manfaat. Al-Fatihah. Iya.